Mari Bagong nek digagas marai mangkel, marai nesu pun boten sandi penggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Ndorowati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali ngunake Prabu Ndorowati. Kuwi dadi murkane Ngatamandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adhiku Ndorowati diunah-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ling rembug kono. Aku wis pet-petane, Tru. Ah ngopo mergane? Ha iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe njupuk nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku wis njupuk nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Wis ayem ora ayem. Wis nguneke aku wong edan. Mau aku teko dunake ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dongkulmu mlocot kuwi. Sing arep wani Rusinun Mandura sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to Gong awake? Wae nek ra wani alah dene, Tru. Waneni. Nek Gusti Prabu Baladewa muntap, aku sing nandangi. Sisan gawe ngarep kene. Kene, aku ndak tak kokean ngomong. Nek wani ge wani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe ngune-uneke? Kula ora ngune-uneke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak apenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak apenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki meng kere gedibal 17 wong elek kala mripat. Mung batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe ki ngopo ya mentadeng barang ki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho Tru iki. Iki sing duneke bapak. Bapak kita sembah. Bapak loro tak presak.